ning ora bakal entuk jatine pengaruh. Ora entuk jatine kamulyan wisata apa. Anggurmu golek kamulyan kuwi rasamu sumeka. Kowe ora tulus. Apa seneng kaya Kakang Duryudana. Tengok-tengok nemu ketuk mlebu gedhong magrong-magrong sing ora yasa. Terus genti kowe muring. Duryudana kok pateni. Kowe genti dadi ratu. Iya. Kundangane para pinisepuh. Kundangane para leluhurmu biyen. Kowe kuwi dadi satriya utama. Yen to kowe kepengin golek kamukten, kowe kudu ngetoke dalanan satriya. Dalanane satriya piye? Yen to tumandang karya, kuwi ora bakal ngarep kuwase. Aku tumandang gawe bakal entuk apa. Kuwi dudu dene satriya. Kuwi wong istana. Mongko yen ora teke satriya tumandang gawe. Kuwi sing ditindakake ya mung bab kewajiban kasatriyan. Memayu ayuning bawana. Perkara entuk-entukan ora dipikir. Dipasrahke marang turbane Gusti kang akale jagat. Janji kowe bisa mangkono kuwi. Brotosena. Wis to, percaya karo kowe. Kowe bakal entuk kamulyan sing ngluwi negara Ngastina. Kowe bakal entuk kamulyan sing becike ngembo kaya kayangan Bathara Indra. Yo kuwi ing karangkae berat. Pamane Brotosena. Yen kowe gelem nindakake dharmane kasatriyan, ya kanthi tatas tuntas tanpa pamrih, Gusti sing gawe ora bakal ninggalake jeneng sira. Kowe bisa kuat kadimengan ilmu, ora mung sing bangun urip luwih saka kuwi bakal kuat kedunungan ilmu kasampurnan Brotosena. Apa kowe sing kurang